Pak Guritno kalian Ibu Bu Tati Dek Putri. Iya Mas. Garek goleki Mbak Wulan. Mbak Ulan. Dadi Mbak iki jadi dadi Guritno. Wulan Guritno. Bener. Kamu pinter ya Mas ternyata ya. Ora pinter ora payu. Yuk monggo. Monggo dangi wanci ngundang tingil sampun. Penak ya Mas wengi. Jaluk lagu nyawer. Jaluk lagu nyawer. Bar kuwi to. Piye Mas? Omahmu adoh ya, Dik? Iya Mas. Engko disangoni. Tumpake grab karo Pak Gurito tenang wae Wonosari kok. Padake ya Pak ya. Padake. Monggo kekaraneng wong akrami tutu pondo tutu rupa hamong ati pawi luput pisan kena pisan
langkung tan kena dinumbas harta monggo Mas Beni. Penake pol ya suarane Pak Jono ya. Gegarane wong omah-omah. Iya bondo, iya rupa. Kualik. Kualik. Monggo, hati-hati. Mbak Yuni Asmarawati. Oh, Dede. Oh, ben ketok ana ngono. Iya. Kagem Bapak Jono ingkang ngersake dadi ati monggo. Ingkang pundi? Pak Jono yang mana? Monggo Bapak, monggo le duet. Oh Pak Jono. Pripun? Oh sing oh nggih, monggo Pak. Monggo nderek, monggo sareng-sareng. Kang Mas kula Guritno. Kang Mas Guritno. Saking Wonogiri. Oh, dari Wonogiri. Wonosari. Monggo, Sekar. Pinanganten kekalih kagem Mas Abdan kalih Mbak Nagita, terus kagem besan saking Iromoko, ugi kagem kakang kula Kakang Ilham kalih Mbak Yu kula Mbak Win Kadarwati. Nggih, sembah nuwun. Semoga kedua mempelai berbahagia selalu Amin. nggih Pak nggih. Heeh. Monggo nderek Mas. Nderek monggo. Mengke kula goceki mengke. Mati
berkah selalu nggih Mas nggih. Berkah Mas Grino, matur sembah nuwun. Mengke Lancar lagune rezekine pokoknya. Amin. Ya, amin. Lagune napa malih niki Mas? Mengke nyuwun kijing miring tapi Oh, dibawani nggih. sedaya dhuwur apa-apa. Oh ninjing. Mengke diratani penyanyine nggih. Di mang ngrasake kabeh penyanyine. Mumpung hari ini botok penyanyi. Nggih. Niki nggih enten bintang tamu nggih Mak nggih. Bintang tamune sinten? Bintang tamu Hari ini. Dugi napa mboten? mboten dereng dugi nganti pesek dereng dugi. Kale Niken Salindri Oh, dereng nggih. dugi. Niken Salindri. Ora macet wae ta. Rina wangi ati-ati wong asaja alas kebutine dasar momong putra alus kebutine. Pamintaku nimasito ase atot runtut tansah reruntungan ing sarina lan wengine datan kinggang sak rambut lamun adot caketing ngati yen cedak tansah mulat Sito asih tu pindho mimilan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib situasi bebraya monggo pun lajengken monggo sinten Mbak Riana. Napa? Satu dulu nggih monggo. Monggo. Aku kang setya satu kowe piye nganti saiki kebangsane matang kapan opor sumungan anti kapan nyomaku
permintaan dari siapa Mas Ben? Permintaan Bapak Besan, keluarga Besan. Oh, Bapak Besan. Sing bawani lah lagi niku bapake Mbak Vigita. Oke. Asinipun saking Wonogiri leres. Nggih, saking Wonogiri Eromoko. Eromoko. Keluarga ageng saking Eromoko Wonogiri Jawa Tengah. Tanggamu to Mas? Anu, jane ya adoh ning ya ora Aduh, apa-apa. Tangga pokoknya. Tangga pokoke kabeh tangga. Dino iki kabeh tanggaku kabeh dulurku. Nggih, sumangga Mbak Riana. Mugi lestari ya Mokyanto berkate Oke, oke. Wilujeng siang sedaya para tamu kasampun rawuh wilujeng lelegahan kados sekeca. Masih udah ngombe jamu mesti. Suaranya dombo-ombo. Hei. Aku ngerti aku bareng entuk vitamin mesti. Mas Cahyo, Mas Beni. Pomene Farel. Hei. Kowe iki lho bose lho. Bose diorek-orek fotonya lho kuwi lho. Potong bayaran kuwi lho. Melompat tapi Mokyanto berkati
sembah nuwun Mbak Riana. La ilaha
Cah kene anu senenge ngluruk ngono kae. Yuk monggo kijing piring. Monggo Pak Endok sana, Bro. Pak Jono monggo kijing piring. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kita deling umur, kita nopong guyon Mas. Kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Jalan-jalan ke Cikarang, ketemu dia tak tua neng dalan. Iya Mas. Ayo Mas. Kijing piring. Ayo Dek. Kijing piring. Monggo Dek Putri. Timan sigarane, ayo bangun rumah tanggane. Ayo Bu. Suwer-suwer Monggo. dadi Sembah selawe. nuwun. Jika papat dadi selikur. Pikir-pikir ra ana sing duwe. Piye? Jebul sing duwe wong tantono Mas. Oh, ngono ya? Kijing miring. Ayo Dek. Kijing miring. Jalan-jalan ke Jakarta, ketemu dia aku jadi cinta. Sapa kuwi Mas? Ayo Dek. Kijing miring. Ayo Dek. Kijing miring, ragane mata Waduh, waduh. Mas. Ra dijemben, Piye? ra iso mlebu. Apa ya? Tapi ireng, Piye? katoyo ireng Mas. Sandal jijik nggo semut. Aku seneng, kowe yo seneng. Mosok. Ra duwe duit, Lho. muli iya. kono Mas. Kijing miring, ayo Mas. Kijing miring, timan sigarane. Ayo bangun negarane Mas. Genda miring Mas. Iya, Dik. Tae, monggo bosan tae. Miring tae. Mas Kurit Wonosari tekan Bekasi nyanyi-nyanyi. Ayo Dek. Ayo Mas. Kijing Hae. miring. Iyalah. Tak dung dung tang. Kendangnya Gus. Pokoknya hari ini iyo hae adu ayo kangen ngati kali kata takku saja Arjuna Laras Arjuna apa Rene ya dek ya Ayo Mas. iyo Ketak keol monggo Bu Bu joget Bu kersane mboten ngantuk lagi Yo, so yo, so yo, so yo. sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayu bebojatku ati sayang ngomong kangen sliramu Rina wangi tak ante-ante
susah nunggu dek putri Bali. Tenane rene yo rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Hae Bu, kertas lagune tangan ngati mboten Bu? Oh enggak ngerti Mas, lah ngerti ini lagu apa ini? Ayo, yuk coba. Ayo. Oh penyanyinya yang ini, gimana Bang lagunya Bang? Ayo. Oh yang ini bener ya? Ayo, iya Dek Putri. Iya Mas. Ini pasukan penyemangatnya banyak loh. Oh iya, monggo. Gimana, Mas, Mas? mau nyanyi, monggo boleh. Apa lagunya? Ini nggak apa-apa, ayo. Oh nggak tahu dari Denny Caknan lagi. Apa Kalau lagunya? itu Denny Caknan, kalau ini juga Apa? Denny Mas. Coknan. Iya lah, kok enak cuk gini. Ya udah dihabisin dulu yuk. Ya. Ditunggu ya Mas, lagunya dicari Oke, dulu. habis ini ya. Monggo. Ojo mundur-mundur Mas. Aja mundur-mundur, Nabrak oke. bapak Pak ini. Haji, nah ini Pak Haji lu mau sendiri perahu Oh, iya. layar. Aja semen lamong Hey. bagus tresnaku iki kirap layu nora suwi aku kali bisa sumanding ana ning sisihmu tak kusana ya. Sesaat aku sedang pengen ketemu. wes ketemu lah. Oh wis ya. Lo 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 lo. Hey, ho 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 ho. Hey, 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 hey. Yo, so. Hey. Hatiku awak lumrah ra bisa bayanganku Sapa ati iki wae sapa rino wengi tak andi-andi. Aku susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Kalau pripun Mas, sampun angsal lagune Mas. kenalan dulu dong. Oh, oke kenalan Mas dulu. Benny. Mas Iya. Sinten? Egi, oke Mas Egi, kula Mas Radit. Mas Radit. Apien Mas jeneng Murad. Mas Egi ngersake lagu napa? Lagu apa? Sinarengan. Oh, Sinarengan oke. Oke. Habis ini Mas yang mau Sinarengan Mas nyanyi Egi. sendiri monggo. Oh, berdua. Oke, nanti diganti personilnya sama Mbak Riana. Yuk, entek kesek, Dek. Aja semen lamong bagus nora suwi aku kali bisa sumanding ana ning sisih. Kangene ati sampun katur nggih Mas. Ati sapa nuwun sastra. Disiapke ya. Apanya Mas? Yo, mbah, pantes siapke. Oh.